Panjenenganipun Pangarsa Tama Dewan Pengurus Pusat Permadani Miwah Dewan Pengurus Wilayah Permadani Jawi Tengah saha para tamu kene hormat kepareng badhe manjing sasana upacara. Para kadang hamung tamu samya tanggaping sasmita gyareng ngurmati rawuhipun para tamu kene hormat candrane Yayah Mahesa Giro. Sakala swasana sidhem permanen tansah bawa ing madyaning pendhapi dupe kepareng jengkar Wali Kota Magelang miwah para tamu kene hormat manjing sasana upacara. Ingkang lumaksana ngayun paraga beksan Gambyong saking Sanggar Nirwana katingal gagah prakoso kebak wibawa menika Bapak Wali Kota Magelang jinajaran dening Pangarsa Tama Dewan Pengurus Pusat Permadani kairing sagung para manggala pamarentah menapa dene para tamu kene hormat laju kula dherekaken tumuju ing palenggahan piniji ngancik sasana piniji katur Wali Kota Magelang miwah para tamu kene hormat kadherekaken lenggah kanthi mardikaning penggalih. Para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardika. Kinarya pakurmatan tumuli badhe katur pasugatan beksan Gambyong Parianom Joko Tarub ingkang badhe katuraken dening Nimas Ayu Ninda Dilla Lia Dalah Lilo saking Sanggar Tari Nirwana ingkang dipun sepuhi dening panjenenganipun Ibu Nirmala. Sanggar Tari menika inggih awit saking panggulamentahipun Dinas Pendidikan Kebudayaan Kota Magelang. Ing wasana katur para paraga sumangga dumateng sang para tamu wilujeng hamriksani.
Negungan tepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Wali Kota Magelang nenggih panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Sigit Widyanindita Magister Teknik dalah para manggalaning pamarentah Kota Magelang ingkang hanggung mestuti mring pepoyaning kautaman. Pangarsa tama Dewan Pengurus Pusat Permadani mewah Dewan Pengurus Wilayah Permadani Jawi Tengah, sumawana para tetuangganing Permadani Kabupaten Kota ingkang kepareng rawuh ingkang satu pantes sinudarsana, sumawana para tamu kakung saputri Barat Agung Permadani ingkang satuhu minulyang budi, minangka para wakaning ngatur sumangga kula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur kunjing ayunan dalem Allah Gusti ingkang Maha Mirah karana nyambung saking keparengipun titi wanci menika panjenengan solan kula saged kempal nyawijing sasana menika kanthi winantu ing karaharjan. Mugi-mugi kawilujengan rahmat sa barokah saking Allah tansah tumedhak kajiwa kasarira panjenengan sedolan kula waradin sagung dumadi. Dinten menika nenggih tumpak jenar utawi Sabtu Pahing Surya 6 Juli warsa 2019 Permadani Kota Magelang hangadani upacara wisuda nenggih ingkang sepisan wisuda Dewan Pengurus Daerah Permadani Kota Magelang mangsa gati 2019-2023 angga kalih misuda warga kinurmat Permadani Kota Magelang dalah ingkang angka 3 ngadani upacara wisuda Purnawiyata siswa pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Brigade 26 Permadani Kota Magelang. Rehning samangke sedaya para kadang badhe kawisuda pramila wonten keparengipun kula nyuwun lillah sanadyan sampun kalado umur parandene paripaksa nderekaken adicara menika langkung rumiyin